biasa. Iya, sampun aturaken nggih. Matur sembah nuwun. Lintang Asmara. Lintang Asmara sampun kaaturaken kunjuk ing ngarsaning para pinilinggah nyawiji kalian kadang-kadang sutresna budaya. Duniki boten katalumen kala aturaken kunjuk ing ngarsaning para pinilinggah ingkang dugi nabekten boten katalumen sepindah menika kala aturaken anggenipun kadang-kadang kula ing wekdal sonten mriku marak sowan ngapiyantoring dalebipun Bapak Sutresna dalah Ibu Winardi wekdal punika ngentas pitulus kang putra ndopaken kang putra puniki Roko Mas Bagus Septa Prayoga SSE kalebipun Dimas Ayu Andis Lestari putri kinasih sakebipun Bapak Subiantala Ibu Surindi imbang ajab mugi-mugi surat maca punapa pinanganten saribit sak mangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah uga mugi ingkang pikantuk nugraning Gusti kang saged tata jalma amin amin ya robbal alamin. Boten kataruban ugi kala aturaken kunjuk ing ngarsaning para-para ingkang remen katemben rawuh katuraken wilujeng rawuh sapatenipun Jaman Astapodika sumangga mancing sasana buka uga sumangga nglenggahi panggenan ingkang sampun kawasediaaken sinambi ngrapi pasugatan ingkang sampun sumadya kalipur kalih kula sakadang pun sutresna budaya. Bebili samangke wonten ingkang badhe nderek rekaken swasana ugi kasumanggaaken mana suka ing wekdal sonten punika. Kebareng lelagon kaaturaken malih atur kunjuk ing ngarsaning para pinilinggah gimatur thank you buat rekan-rekan dari Max Rika Nur Sawiting ugi Karisma Audio. Doi ma. Iya, ini dioper ngomong sama Mais. Ini salah. Oke, baik. Nusa nandut kalem ge. Ya, monggo. Ya. Dioper, kamu juga belajar. Oke, saya juga belajar, Mais. Ya, Oke. Lili
sebuah tembang Sebuah tembang lawas ya Mas sudah Mio. diaturkan bareng-bareng barometer campur sari dangdut ringkas Ya. luasnya Indonesia Sutresno Budaya Duk Tak watuk dilut Mas. iya anu najan Iya. belajar ning apa-apa wis iso ya Alhamdulillah. luar biasa Luar biasa sekali. niki diaturke ingkang melankolis lagi atau yang nuansa religi Baik monggo. manut Mbak Ima Purbowaseso. Driki kali mawantu-wantu kalau terakan kunjing arsane para binilinggah sambi Ibu pilih sak manggi wonten panjunan lelagon atau dipun kersa atur sumpah lelagon piyambak kalau kalian kadang-kadang taksih mawantu-wantu goging samudra panak sambi awit dalam dereng waduh dereng wasis piantun mriki yen to padatanipun sinten kemawon kang kersa derek ngregaken swasana turguging panduwun rawuh panjenengan sami sampun paring donga pangestu dumateng Surya Mojo punang pinanganten sarimbit nuwun.
Ulo sama sapa sampun ngaturaken Mas Mio kapilot nggih. Niki wau irama campur sari. Campur sari. Yen to pun nite swasana meh manjing ngumandanging adzan maghrib. Kepareng diaturke ingkang religi kang langkung rumiyin ya nduk. Diaturke kunjuk ing ngarsaning para pinilenggah sak mangke menawi titi wanci ngumandanging adzan maghrib kepareng kadang-kadang kasuwun kasiget kang langkung rumiyin fa insyaallah sak mangke bakda adzan maghrib kaaturaken malih tetembangan lelagon nyawiji kalian kadang-kadang kula pun sutresna budaya. Duniki kali mawantu-wantu boten kata lupa kalau terakan kunjung ngarsaning para pinilinggah ingkang tukina bekten wekdal sonten punika anggenipun kadang-kadang kula marak sowan aturipun ing dalem Bapak Sutresna dalah Ibu Winarti sakeluwarga wekdal punika ngentas pitulus kang putra ndapaken kang putra kinasih duniki putripun Roko Mas Bagus Septa Prayoga SE kalebetipun Dimas Ayu Andis Lestari putri kinasih sakebetipun Bapak Sofian dalah Ibu Surindi sakeluwarga ing ngajab mugi-mugi sirat maca pinanganten saribit saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah uga mugi ingkang pikantuk nugrahaning Gusti kang saged tata jalma amin ya robbal alamin. Mboten kata lupa ugi wekdal sadar punika anggenipun kadang-kadang kula sutresna budaya marak sowan atulipun ugi kaseng guyong kalian Karisma Audio Sound System Max Equipment ugi Rika Nursa Wedding MUA Decoration matur sembah nuwun kembali genduk Ayu Ima kami cilik sakit ratah Madiun kepareng kang religi ya nduk diaturke kunjing ngarsaning para pinilinggah sami. Baik, nuansa religi Mas Wit.
sembah nuwun shalawat badra sampun katuraken kunjing ngarsaning para pinilih nggih. Niki kula aturaken kunjing ngarsaning para pinilih nggih ingkang dugi pinabekten kadang-kadang kula kasuwun kasikeut sauntawis mawi wektalipun ngumandanging adzan maghrib sepidah malih kadang-kadang kula kasuwun kasikeut sauntawis mawi wektalipun ngumandanging adzan maghrib prabila duwun kawula duwun.